Bun. Loh, kok wis mulai ya? Kok wis mulai ya? Enggak, mangke wis bar oleh ubetan oleh rezeki. Lah piro? Nggo jatahmu skincare. Alhamdulillah. Iki mbok kene aku. Ya, Tapi dik mangki ya. Skincareku kan sik ijik to. ya. Terus dik mangki aku krungu ibu kuwi grembeng ae jarine gak di duit, gak di akhir-akhir iki wong gak di duit. Tapi menurutku iki mending kok wehne wong ae. Nah, Sakne gak apa-apa aku sampean kok lak oleh nae soalé nggonanku ya sik ijik skincare mending kok wehne wong ae njobo. Ya, engko tak kene. Oh iya, aku kayak karo wis bar mampir nang ATM to, delok saldone awake dhewe. Kayak saldone awake dhewe iki wis cukup iki gawe nggo golek omah dhewe, nggo tuku omah dhewe. Rencanamu piye karepmu? Ya, ben mandiri to nang duwe omah dhewe ngono. Berarti metu saka kene. Ya, Lah tapi lo ibumu lo dhewe sakne. ya tapi kan sehat. Yo tapi mosok ditinggal dhewe ya mesakno. Dan Piye lek anu ae. Sementara yo sik ning kene batur ibuke. Tapi kok yo insyaallah yo lek trah rezekine cukup yo pomo golek nggon yo ora apa-apa kan besok nek tinggone anake tapi sementara sik batur ibuke ae mesakne. tapi rek awakmu gak apa-apa to nang kene terus kan ya ibu yo ngono kae. Yo gak apa-apa ya tak maklumi ae. Ibumu yo wis tak anggap ibuku dhewe. Oh ya wis, anu tak nemoni ibu sik ya, anu duit mangke. Wis nang temenan wonge Jopo. Ya. Bu, Iki enten artos kedik. suwun ya, Le. Bojomu kan nang ndi? Nang kamar lho, Bu. Sedina-dina terus ning kamar lek awakmu kerja. Ora tau gek ngewangi ibuke ngono. Oh, cepet males kaya ngono. Ora njowo lek wong tuwa repot. Ini iki aku jan malih kaya babune ngono ta lho. Resik-resik dhewe, nyapu dhewe, masak dhewe. Ora tau gelem rewangi. Ora njowo bojomu iki tenan.